Ayo cek dawuh no. Besok nek pengajian rasa ditone Senin wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qamaril wujud fi hadzal yawm wa fi kulli yawm wa fi yawmil ma'ud sirran bajaran fid dunya wa ukhra wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Halo. Dan siap napa dereng? Sing ngantuk sapa? Ora wong ning ngisor ruwet to. Wonge rada lemu. Halo. Gedang kluthuk dipangan. Matane ngantuk lemu. Wonge madhep itu lho. Halo. Ampun ngantuk kah? Aku nek ngantuk tak pinggang mulih. Aku melu mulih piye? Nek nom gelem aku. Tua. Ngapunten nggih Bu nggih, boten ngirangi rasa hormat kula dhateng panjenengan Bapak Ibu kula pilih teng ngandhap mawon. Kula mesake ibu-ibu niki mosok nganti ndalan. Suwe-suwe keju ngoten nggih. Pokok sembene nek ngundang kula panggunge rasa dhuwur. Ngoten nggih mesake jamaah iki lho blongo. Niki suwe-suwe keju ngoten nggih. Sing nomor 2 kula niku nek pengajian nek cerak ibu-ibu kok ayam ngono. Siji ayam loro anget. Ngapunten nggih Bu, nggih sayange wedoke kene tuwa-tuwa nggih. Ora ana sing ketemu nek dadak. Ya iki tuwa ketok apik soalnya diseragam. Nek ra seragam ya teng jembleh. Halo. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Ngoten nggih. Pokok pengajian iki siji tandakane aja nganti suwe-suwe Mas Keli. Soale nek pengajian kesuwen niku siji ngantuk, loro keju. Nggih napa mboten? Nggih. Wong pengajian kok rebar-bar. Celak cekeh. Celak gringgingen. Lah monggo sing gringging kali selonjor ya ora apa. Nggih napa mboten? Timbang diampet ya pilih selonjor kan ngoten to nggih. Nek linggih kursi penak. Linggih ngisor iki masake. Bekah pekuh ngoten nggih nggih. Selonjor mboten napa-napa bebas kalih kula. Ngene ra apa-apa. Wong lekare ra apa-apa. Penting aja merem. Nek merem niku jenenge turu. Wong pengajian kok turu. Nggih napa mboten? Nggih, ngoten kesting ringkes sing penting-penting. Ngoten mawon nggih Bapak Ibu nggih. Setunggal monggo sarang-sarang Bapak Ibu ngambali lan ngawali kula panjenengan sedaya tansah syukur dhateng Gusti Allah. Pengajian dalu menika tingkas mboten Jawa alhamdulillah. Long dina niki dek wangi bendina duang deres niki alhamdulillah dalu menika mboten Jawa alhamdulillah. Ewa dine engko udan ya alhamdulillah. Lah ngoten to nggih kabeh disyukuri udan alhamdulillah, ora udan ya alhamdulillah. Nggih napa mboten? Niku nikmat berkah Gusti Allah. Gusti Allah menika anggenipun paring nikmat dhateng kita sedaya Bapak Ibu. Ora nganggo mandeg tur ya ora nganggo hitungan. Bendina dikeki nikmat karo Gusti Allah. Mula kanggo awak dhewe
Wong sing duweni agamane Islam, duweni iman, nek dikeki nikmat iku nggih matur terima alhamdulillah. Masuk mboten? Ana wong kok dikeki nikmat karo Gusti Allah kok gelem syukur, insyaallah nikmate ditambah karo Gusti Allah. Nggih napa mboten? Ning ana wong kok dikeki nikmat karo Gusti Allah kok ora gelem syukur, ora gelem matur nuwun, kok kepara malah maido. Lah iki wong ra genah. Enten mboten model mriki nek dikeki ora matur nuwun tapi malah maido. Kadang nggih, enang padha. Lanang apa wedok? Ya wis aku manut wong kene. Engko nek wong manut wong kono ya beda, nek kula nek kono-kono ki sing kulino maido ki wong wedok. Nek kono lho. Diatur kok. Pokoke aja sok maido marang peparinge Gusti. Sithik akeh ditampa, sithik akeh disyukuri nggih mboten. Wong kok gelem syukur nun ngapunten. Ngapuntene lho niki Bapak Ibu. Insyaallah dadi wong sing sugih temenan. Sebab sugih wong ora mergo bandane akeh, sugih wong ora mergo derajat pangkate dhuwur. Semono uga melarate wong ora mergo wong sing ra duwe dhuwit, ora kederajatan, ora kepangkatan. Masuk. Sugih wong ya kuwi wong sing gelem syukur marang nikmate Gusti Allah. Saged dipun tampi napa mboten? Niki desane napa? Sedan. Kanggone wong sedan, ngapunten lho niki. Dikek ana akeh karo Gusti Allah, dikek nikmat karo Gusti Allah akeh kaya ngapa wong sedan. Kuwi nek ra gelem syukur, isine ya mur kurang karo kurang. Dina-dina ki mur cek odenan. Sopinan. Ya wong wedok-wedok kuwi. Lambi pirang-pirange jek cukup lambi. Iya wong wedok-wedok kuwi. Ana acara opo diseragame. PKK, arisan, ngajian, sholawatan, yasinan, tahlilan, manapipan, pitulasan, lomba kur, piknik. Ya Allah. Ngamong tamu, senam. Si arep kurang apa neh. Ngono ku lho cek sambat gak diklambi. Ya wong tok-tok kuwi. Diatur ya. Leres napa mboten? Tontonan wong lanang-lanang kuwi, tontonan lho nganggo klambi sak-sake. Pengajian ya kuwi, jagong ya kuwi. Halo. Ngaten nggih Bu nggih. Kula nyuwun ngapunten, akeh kaya ngapa Gusti Allah paring nikmat dhateng awak dhewe nek gak gelem syukur ya mur kurang karo ning senajan to sithik paribasane Gusti Allah nggone paring nikmat dhateng wong sedan nek gelem syukur insyaallah cukup. Wong cukup ki ora kudu akeh. Gunung Lawu, Gunung Merbabu kae didadekno intan berlian diwenehi karo wong sedan mriki nek ora gelem syukur ya tetep kurang. Masuk. Ning paribasan sego putih sak piring, wedang putih sak gelas dikeke wong sedan kok gelem syukur, insyaallah cukup. Masuk mboten? Cedhak mboten? Kula ngapunten Bapak Ibu, satu, marang nikmate Gusti Allah wajib syukur. Dua, aja itu. Sing nomor telu nyuwun ngapunten, aja kakean sambat. Urip ning alam donya aja kakean sambat, aja nganti kalah karo kewan. Ana kewan sambat? Enten mboten? Ora ono. Ora ana titahe Gusti Allah urip ning jagat menika kok luput saka ganjaran nikmate Gusti Allah. Tidak ada Bapak Ibu. Sing paling gampang nonton cecak.
Cecaki barang nemplek tembok, pakanane barang sing mabur ana lare. Munggo akal menungso ora gathok. Masuk. Tidak paham orang tadi. Aku kok pilih mulai wae iki. Kok malah plonga-plonga. Iki dodong apa ora? Dosa kowe. Masuk nggih karo kula nggih. Tekan ngendi mau? Nah, cecak. Cecake ngapa mau? Ayo cecak. Cecak niku nyuwun ngapunten titahe Gusti Allah, makhluke Gusti Allah barang sing tememplek ning tembok. Pangane iki barang sing mabur ana lare. Nek munggo akal menungso kuwi gak masuk akal. Nek gandeng wis dititah karo Gusti Allah ora bakal luput saka rezekine Gusti Allah. Sebab cicak gelem usaha ora nemplek mandeg ning obat. Mula nek wong sing arep wong obah ki mesti jam ora. Ngono lho. Mula nek menungso sing normal yo berdikari kepengin sugih yo nyambut gawe. Jangan tulul amal. Tulul amal ki panjang angan pengine sugih ning ra gelem obah, pengine sugih ning ra gelem nyambut gawe. Akhirnya ya tuh andai aku jadi orang kaya, andai tak usah pakai kerja, andai wis lanjut ngedewi masuk kareng kula masuk betul. Maka mohon maaf semua yang hadir di majelis ini. Urusan sugih, urusan melarat itu urusannya hati, bukan materi banyak sedikitnya yang kita miliki. Rungokno wong wedok-wedok. Karena apa? Wanita itu rata-rata apa yang dia pandang. Menang dulu, wongnya menang. Rasa ya. Maka jangan heran nek wong wedok iki ngapunten tidak menghinakan. Rata-rata wong wedok iki matre. Wong ini nggih kursi. Ngapa? Lah orang. Rasalah lah. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Tapi ingat lo ya orang bilang wong wedok. Ngapa kok wong wedok itu matre? Sebenarnya mereka tidak matre kok. Realitis. Fakta apa nih? Sebenarnya mereka seperti itu, ngapunten kalau sudut pandang saya sebagai seorang lelaki sejati. Ayo lanang. Kenapa istrimu seperti itu? Bukan karena mereka matre, oke? Dicoba ngejak. Rumah wong lanang. Ingat bahwa wong wedok ngono ki mereka tidak matre ya. Apa wae aku bolane wong wedok. Istrimu seperti itu sebenarnya mereka tidak matre, cuma kepengen menunjukkan bahwa suaminya hebat. Kepengen menunjukkan bahwa susunya teko. Terima kasih. Matur nuwun. Oke. Kata ibu nggih. Jadi tidak ada, kalau menurut saya pandangan seorang lelaki sejati tidak ada yang namanya wanita itu matre. Kenapa mereka seperti itu? Hanya kepingin menunjukkan bahwa suaminya hebat, suaminya bertanggung jawab. Oke. Ngono kita seneng ngobrol. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Pokoke urusan sugih melarat urusane ati, nggih napa mboten?
Yes, Sabtu bersyukur. Dan ngapunten nggih, syukuri dinikmati. Rasa kakean sambat. Nggih mboten? Nggih, wis rasa kakean sambat. Jangan sering melihat kebahagiaan orang lain, titik. Ojo sok sibuk menilai orang lain. Kono kok gelange gede yo. Kono kok kalunge gede yo. Kono. Ya kembung lho, Mbak. Kok temen Jiro lupa nono iku ora. Nek tak ombe kabeh ora motor to, Nduk. Halo. Halo. Bapak Ibu ngapunten iki pengajiane santai mawon nggih? Nggih. Boten sak tegang-tegang nggih. Kok ngopo kula niku nek ngisi pengajian niku menyesuaikan jamaah. Nek jamaah tua-tua ngene iki kula santai. Ketak kaya tegang ya malah geblak. Tua apa sok tegang to, Lek? Sak tegang. Nggih, jangan sering menilai orang. Jangan kau sibuk menilai orang, jangan kau sibuk melihat kebahagiaan orang lain. Karena dengan kau sibuk menilai orang lain, kono kok ini, kau akan lupa dengan apa yang kau punya. Kau akan lupa dengan apa yang Allah sudah berikan kepada kita. Sehingga kita sibuk menilai orang lain, kono kok ini. Betul? Inilah orang yang miskin selama-lamanya. Hatinya nggak bisa tenang. Pokoknya kono gelangan gede terus kowe rugi. Lah iya lah ora to. Ayo kok kakean Bang. Wong lanang sing diguyu-guyu meneh. Pakmu kae lungokno gae lho tanggane dhewe kae bar mulai kok Belgia. Gelange sak pelek-pelek karo. Kalungnya sak rantai kapal. Kayak lo, contohan sing bar mulai kok Belgia kayak lo. Kita akeh kayak. Alhamdulillah. Tapi kok perasaanku rapenak kok. Iya. Nek nonton wong mau kita era pati lomo kita. Halo. Betul namun guyon mawon nggih. Wes karena apa Ibu? Karena apa Bapak? Kebahagiaan yang kau lihat dari tetanggamu tidak seindah yang kau bayangkan. Urip ning alam donya jarene wong tuwa wang sinah. Nah, ngene yo ketok waras-waras kuwi. Nek ra ngono wong lanang sing diguyu-guyu karo tontonan tanggane dhewe kae. Omah-omah lagi pirang dina wae sing wedok tontonan kae. Ulang kok sak pelek-pelek. Kalau kok sak rantai-rantai. Aku urip karo kowe nganti 50 arep modar kok gelar karet kowe. Yang lanang nganti cekeh nganti pegel kalet kan malah kuat to, Dik. Malah awet barang awet mbahmu kuwi kok jedet rae ngono. Wonge ya teko iki wonge teko. Wonge marang ngetan to kowe. Kerudunge ijo. Ora usah noleh wong iki mur guyon kok dadak noleh golek sing kerudunge ijo iki lho. Halo. Halo. Dong ora iki? Dong ora. Ngaten nggih Bu nggih. Wis pokoke apa yang Allah berikan kita syukuri. Masuk? Hidup kita akan ayam, akan tentrem, damai. Kalau saya simpel menyimpulkan, ngapunten Bapak Ibu nyon wong seneng ki ora kudu larang. Nggih. Nyon ngapunten. Dan jangan kau mengira bahwa nikmatnya Gusti Allah itu kudu wujude materi. Nek ora materi dianggap ora nikmat. Salah, Bu. Awak diki gak pati gablek duit gak apa-apa. Sing penting awake sehat, ngono lho. Ana wong ngapunten Bapak Ibu durung duwe apa-apa. Durung iso tuku apa-apa. Ning alhamdulillah ijik doyan apa. Lho niku lak malah penak.
Mangan sak mangane lawuh sak lawe sego anget diuleke lombok brambang bawang kei moto sithik plenyekke tempel plenyak nikmat wong waras kok. Nggih napa mboten? Ana wong duwe apa-apa iso tuku apa-apa. Tumpakane we Pajero. Ning wis ra doyan apa-apa. Kowe ning ati ora malah keloro-loro. Kancane do mangan telap-telep budhe kok mboten didahar. Asam uratku dhuwur kok, Dik. Apa yo ora malah keloro-loro. Wedang legi rawani wong gula darahnya tinggi. Ombe wedang putih ya rawani wong wis tuwa beser nduk. Kacang bawang ngemping ra doyan. Asam urat kolesterol. Dadi saya niki ya ora dipangan blas utuh seneke utuh. Halo. Halo. Masuk mboten karep kula. Inilah nyon ngapunten Bapak, disyukuri alhamdulillah. Bejo awak dikirat ora pati anu. Maksudku ngene lho. Dadi maksud kula ngene lho. Awak diki yo bersyukur awak diki ora piye ya maksudnya? Ora maksudnya ngene lho. Ora pati duwe duit maksudnya lho ngoten nggih. Awak diki ra pati duwe duit malah disyukuri. Gak pati kederajat kepangkatan yo disyukuri. Saya yakin nek wabeh sing sami rawuh niki dite akeh ora mungkin gelem angkat pengajian. Yakin. Pilih neng Pakuwon. Neng mall. Ulama diki alhamdulillah gak pati didit gelem pengajian. Wong ki anggere pati didit sobone ronggon siji masjid loro pengajian. Mang titeni to wong ki anggere sobone masjid pengajian kuwi mesti rapati didit. Pas. Pamane wong wedok-wedok kuwi ya. Ayo saiki tak tekon jenengan teng mall nggawa dhuwit 100.000 wani ora? Alah itu apa Mas saiki 100.000. Pengajian nggawa dhuwit 3.000 lepek wani ra? Wani. Nggawa dhuwit 3.000 kepleh ayo iki celak telat. Nek ndang mangkat. Wong dhuwit 3.000 tuk dienggo infak tok senek ndongone sak tekruk lencung ya Allah. Malaikat sing nyatetono kok menungso kranjingane kaya ngene. Masuk? Bisa diterima? Wis pokoknya saya ngajak pertama syukur dulu biar hidup kita bahagia. Ya, wong bahagia niku ora kudu sugih kok. Ngene mboten? Ya apa mbok kira sing nyekel miki iki ndedet? Ora. Oh, dosa kowe. Loh, lak kula dewa pun matur to, Dik. Wong ki nek rapati ndedet sobone siji masjid loro pengajian. Pas. Kula sobone pengajian. Berarti rapati monggo, sing mulih ke Belgia kuwi mikira. Mosok ado-ado mo 200 gah aku. Gah moh. Gah rasido ayo cah mulih cah. Ngopo? Wah, titeni pokoke. 200 berarti ke Belgia util aku. Mboten nggih Bu nggih niki namung guyon mawon nggih. Ya asline modus. Masuk nggih Bapak Ibu nggih. Wis pokoke disyukuri bapak-bapak nggih ngono banyak bersyukur kepada Allah. Nggih wis tuwa ing lenggono. Nggih. Rasa sering melihat rumput tetangga. Ngono, rungokno wong lanang-lanang kuwi. Ora kok senengane nontoni sukete tangga. Lah kono luwe ijo, Mas. Lah nek ijo ki lak kono perawatan ora kaya bojomu. Dina-dina merkerokan, remasonan, GPU-nan. Wis, ayo koyonan wis awak gebekan kabeh. Dina-dina nganggo daster ya guru kuwi ae. Daster semplok cek dinggo. Wong wedok-wedok kuwi. Wong lanang nganti muni dik nek nyandang mbok sing apik. Gelem ngene ra gelem ya wis.
Wis gen wonge ngulatke aku terus iki. Ijo-ijo aja diundhuhi wong sing abang jare pirang-pirang. Sing wis dibojo aja dirusuhi wong sing pirang. Ngono wong lanang-lanang kuwi. Dong ora. Elek-elek bojone. Rasa ngrusi bojone. Nah, ngono. Di bojo elek ki alhamdulillah disyukuri. Wong kabeh ki duwe kelebihan dhewe-dhewe. Nek wong elek ki ya awet. Samsa tuwek samsaya elek. Lah iya kan awet. Ditinggal sewayah-wayah aman. Ora ana sing doyan. Aja nek kok menungso gendruwe wedi kok. Halo. Dong ora? Ibu. Nek mriki pomone wong enek wong digawe ngoten niku nggih usume wong wedok do rewang. Jenenge rewang napa-napa, Bu? Rewang ngoten nggih, Bu nggih. Kula tak nderek tanglet ibu-ibu sing do rewang-rewang niku sing bagian belakang yo adang sego, goreng-goreng, olah-olah, rajang-rajang. Kan biasane sing elek-elek apa sing glowing-glowing. Nah, piye, Pak? Lah ya pas to. Wong sing ayu-ayu ki mesti tekone keri. Wane keri kakian cangkem. Ora ana wong ayu kok gelem adang iki lho. Lah iya nyata gen wonge gen krasa. Wonge ndingkluk saiki. Halo. Masuk. Kula disyukuri nggih Pak nggih wis satu selamanya. Masuk. Ora kadang-kadang wong lanang wah sunah iki 4 lah kok sing mbok sunahi mur masalah bojo. Orang ibadah liyane iki napa mboten? Urusan bojo pengine 4, urusan salat pengine 1. Lah ya trondolo. Nggih napa mboten? Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Masuk. Nah, nomor 2 selawat salam kita sanjungaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad. Ingkang tansah kita dereki tindak lampahipun mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun donya ngantos akhirat. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang hormati, kapiji saking Sokibul Hajah dalu punika supados matur ingkang mboten magepokanipun acara dalu punika dalam rangka nggih pun do saged maca ta nggih? Pun paham ta nggih? Lah nggih nek pun memperingati. Heeh. Kowe mudeng ta le iso maca ta le? Paham to? Lah iya cah cilike paham kok. Mosok sing tuwa ora paham. Gandeng sampun sami paham sedaya. Pilih acara menika dalu menika nyewu lak ngoten ta nggih? Lah iya wis do paham no. Cekap semanten mbok pilih anggen kula matur. Lah anu sing kok Belgia awet mau tidak bereaksi blas kur meneng ae. Lah iya iki perasaanku tambah ra enak iki. Ya Allah ya salam, gek enek fotoku gedene kaya ngono. Gusti Allah mrenges. Bu, Pak niki nek jenengan asline jujur nyawang foto karo asline apik endi? Nek ngene iki ora sengak coba. Iki nek ngerti bojoku keloro-loro lho. Nangis lho maksamu. Sabar ngerti ora nyang ngene iki. Wis kono nonton fotone rasa nonton wong. Jarene apik fotone ya wis kono nonton wis gen. Ambok ngono mau sing asli rasa dikon rene wong. Wong sedane wonge nyewuhke ya. Wis ra apa-apa tak pupus lah. Dipupus nggih. Disyukuri kok ndak malah mulai ra sida diapa-apake tenan ya malah.
Ya wes mboten napa-napa, malah kula mengucapkan terima kasih sama panitianya sudah mengedit foto saya menjadi lebih. Nggih. Gila ya wong kula lagi teko ngotene ibu-ibu sudah tibake mubalake ireng. Beda karo fotone. Ya wis ora apa-apa, mau sing ngelokke bagian kono kuwi lho. Ngono kuwi aku krungu wis gen. Ngapa? Oh dosa kowe. Nggih, ngapunten Bapak Ibu, malam hari ini kita memperingati sedonipun almarhumah Ibu Hajah Tukiyem alias Ibu Iyok. Betul? Malam hari ini kita memperingati, malam hari ini kita mendoakan beliau. Ya, dan tidak menutup kemungkinan besok gentian awake dhewe. Kula mboten meden-medeni. Oke? Nggih. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Saben-saben awak-awakan kang duweni nyawa bakale sing lanang mati, sing wedok rabi mbahmu. Tuwek sing doyan sapa to? Yo mbok ya wis nglenggono. Sing lanang mati, sing wedok mati, sing tuwa sing enom, sing lemu, sing guru, sing dhuwur, sing cendhek, mubalek. Oh dosa. Nggih, artinya apa Ibu? Antrian kematian kita tidak semakin jauh tapi semakin dekat. Apalagi nyon ngapunten Pak, saya melihat dari ujung sana tak tontoki kabeh niki rata-rata wis tuwa kabeh. Rata-rata wis umur 40 ke atas semua. Ingat Ibu, puncak nikmatin dunya ki nggon umur 40. Nek wis 40 munggah donya apa meneh sing arep mbok goleki. Urusan mangan ora ana wong kaliren wong sedan. Urusan klambi kula pun matur apa diseragami. Tinggal satu kelak nanti apa kain kafan. Urusan tumpaan ngapunten wong sedan ra ana wong kok randi motor randi kendaraan. Anak papat yo kendaraane papat. Tinggal satu nanti Bapak Ibu, tumpaan kita terakhir adalah ban dosa. Lah, omah tak tonton mulai saka kono trene ra ana omah sing elek. Ingat Ibu, rumah kita terakhir nanti adalah kuburan. Melonyon ngapunten sampai Allah katakan fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. He wong sedan, nikmate Gusti Allah sing endi meneh sing bakal mbok goroke? Jaremu donya urung dicukupi karo Gusti Allah. Kok nganti kowe umur 40 nganti wis tuwa jek pentalitan nguber bondo, nguber donya. Kok do meneng kabeh iki rumangsa kowe. Pripun? Ora usah wedi. Nggih. Jadi artinya apa Bapak Ibu? Nek wong umur 40 tahun munggah niku ngendikanipun Kanjeng di saat kita sudah di atas 40 tahun umur kita, ingat wahai umatku, malaikat Israil ilik ning awak dhewe bendina 70 kali. Awak iki disawang dincar-incer malaikat Israil. Wong ki nek wis umure 40 munggah. Malaikat Israel tansah lirak-lirik maring sira nggone lirik arep njabut nyawa sira, nggone njabut ngenteni dawuhe Kang Maha Kuwasa. Lan sakwise didhawuhi Gusti Allah, malaikat Israel banjur nandang karo kandha wong sedan, aku ki wong sak derma, mula kowe aja sumaya. Bisa diterima? Mula monggo Bapak Ibu, 40 urusan donya wis waleh. Ayo garek, ayo cicil-cicil golek sangungku nek sewanci-wanci ditimbali Gusti Allah. Sebuah contoh yang sangat simpel, misalnya lewat Pak Lurah mengumumkan lewat Pak RT ngumumkan lewat warganya, diumumkan Bapak Ibu sedaya warga sedan besok mulai jam 7 pagi sampai jam 4 sore ada pemadaman listrik. Apa yang akan Anda lakukan? Yes, kono pikiran dhewe. Sing kokean kumbahan bengi iki dikumbah.
Mesin cucine sesuk mati. Nyetrika, HP dicas, macam-macam dipersiapkan. Kuwi wae urusan listrik mati. Dan itu diingatkan oleh PLN tidak setiap hari Bapak Ibu. Kala. Sedangkan kematian itu nyuwun ngapunten Bapak, diingatkan oleh Allah di setiap saat dan di setiap waktu. Ning awak dhewe iki sok jek gleleng. Rada emosi aku. Kalian ratak ngonoke dhek ora paham. Engko. Aku narep ngombe susu nunggu wayah kok, Dek. Nek jek jam-jam sakmene iki dong pati penak. Ora dok bengi sithik. Masuk nggih Bapak Ibu nggih. Mila monggo Bapak Ibu, monggo antrian kematian kita tidak semakin jauh tapi semakin dekat. Monggo Bapak samsaya cerak. Apa tandane? Usia kita memang isoh tambah ning jatahe urip sudo. Masuk. Tondo-tondone wong sing arep mati. Siji. Engko nek aja dulatke lho wonge. Wonge teko iki pucet banget wonge. Kupluke ireng pokoke. Halo. Kupluke ireng. Aku mau kupluke putih aku. Hati aku aman. Halo. Biasane sing wis tuwa. Kok menang wonge berarti berarti. Nggih, biasane sing wis tuwa leres mboten? Leres mboten? Ya wis sok ngeyel. Denengan umpamane Bu, gen-gen kula niku nek enek wong sedo, enek wong mati niku biasane bar salat subuh niku diumumken ten masjid. Kan ngoten to nggih? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampun katimbalan sowan marang pangayunipun Gusti Allah kanthi tentrem jalaran bla bla bla. Aja sok nganti jenengan gerah sawetawis wedal lho ya. Kuwi medeni lho. Rata-rata wong mati sing diumumke ning masjid iki jalaran gerah sawetawis wedal. Mula aja sok gerah sawetawis wedal. Medeni. Halo Ibu. Almarhum misalnya, almarhum Bapak Fulan bin Fulan dumugi yuswa 9 tahun. Jenengan ora kaget. Wong-wong tuwa dianggap itu biasa. Betul mboten? Lah iya. Kula matur biasane sing wis tuwa. Nek ana misale cah nom mati misalipun, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun katimbalan bla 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 dumugi yuswa 17 tahun. Kaget jenengan. Loh, mati. Padahal gengi bar motomu baleke lho, ngono kuwi. Padahal bar motomu baleke. Pengajian motomu balik kok malah. Ayo. Didadekke lho Mas, iki mur contoh lho Mas. Iki mau mur contoh tok Mas, nggih. Halo. Bisa diterima Bapak Ibu? Bisa nggih? Biasane sing wis tuwa. Ditutuke apa ora? Tapi aku mesake wonge pucet banget. Ya tambahi siji gas. Wonge ngulake terus kok. Mboten napa-napa nggih. Engko aja diulatke lho, ya. Mesake moh aku rasa wis engko moh. Kok kapan-kapan wae engko tak kula pesen kali Mbah Yayine wis nggih, mengke kula kalih jenengan WA mawon nggih. Kula mboten tegel kok ngambil kene-kene. Nggih. Wis pokoke ngeten Ibu, kula critake. Niki mengke tekan jam pira sik? Pertanyaan. Jam 12 nggih. Lah kae sing kok Belgia kae wani apa ora?
Kok tiwas tak tekake jam 12 tibake danane mepet. Mah. Ya iya, Bang. Nah, kudune kok Belgia iki cong kudune. Los. Nah, iya. Jadi yang pertama Bapak Ibu, halo Ibu, wong ki nek wis mati, iki kula cerita mawon. Nek wis mati niku awalnya orang mati itu enggak tahu kalau dirinya sudah mati. Diangen-angen Bapak Ibu. Niki saya cerita Bapak Ibu. Awale wong mati niku durung krasa nek dheke wis mati. Rumongsane ngimpi diangen-angen. Ayo dingenekke sadar ora? Oh berarti sik urip. Nggih. Jadi yang pertama monggo diangen-angen. Mengke bener napa mboten ingkang kula aturaken sebab saya matur ngeten niki berdasarkan apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Ngoten nggih, cuma hadisnya terlalu panjang kula tak bosokke wong kene wae sing gampang. Ngoten nggih. Satu, wong mati ki pertama ora krasa nek dheke wis mati. Rumongsane ngimpi iso ngulatke awake dhewe. Aku kok diujurke ngalor. Kan ngoten. Aku kok ditangisi. Ditangisi sapa? Bojone, anake sing jek duwe bojo. Kan ngoten to nggih? Nek sing wis ra ndek bojo biasane sing nangis gendakane. Kan ngoten. Lho kula niku nek ngomong apa enake kok? Nggih napa mboten? Ditangisi mari ngoten kok aku didusi, mari ngoten kok aku disolatke. Kan ngoten. Leres nggih? Lah, ngapunten Ibu, orang yang sudah mati ini akan kerasa ketika Bapak mulai diangkat ban dosane. Ditumpakke kereta Jawa roda papat rupa menungsa jujukane ana jeron tanpa bantal Oke ditutupi anjang-anjang diuruk disiram kembang yen salate arang-arang mertanda yen imane kurang yen salate arang-arang mertanda yen imane kurang yo selawat salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah alaihi salatullah salamullah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tak cepetke nggo nek wis tekan sarean biasane nyuwun ngapunten diselehke sik sedhela sak kilene kuburan. Lah ngoten ta bismillahirrahmanirrahim Rasulillah. Bar ngoten sedhela terus diangkat dicemplungke ning liyang lahat diadepke miringe miring ulon diganjel nganggo lemah sing dibunder-bunder jenenge gelo. Saking gelone nganti gelu. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Terus dienggo ganjel gen iso miring ngulon. Masuk, terus ditutup anjang-anjang, terus diuruk, terus didak-idak. Lelah sing idak-idak ki mungsuhe. Ayo cah sing madet. Ki soalnya jek udan. Kok ndak amblong. Sing mendosol ki mesti ndase ki cah. Bar ngidak-idak mulai terus puasi, dake modar tenan cah. Wong Jawa ki nek gedhe nganti kepati, pati pang tut cendela wae. Titenono. Ora bakal aku mlangkah sak pecakan ning pekaranganmu. Ande lumut. Dadi banyu ora arep nyuwek. Dadi godhong ora arep nyawuk. Lah kene wis do paham no berarti kulino berarti. Dadi godhong ora arep. Heeh. Dadi banyu ora arep. Heeh. Dadi uduk ora arep gonceng. Nek duit barene. Halo. Masuk nggih Bu nggih? Terus diuruki, rampung diuruki terus disiram kembang. Nggih. Ora usah dadak tekon dalile apa kapan-kapan mengke mang undang tak jelasno.
Apa kok dadak disiram kembang. Ngaten, ning tak jelasno saiki ora nyandak. Ndang neh. Ya ora nyandak wektune ya ora nyandak danane wong. Ya materine kan dhewe-dhewe to, Mas. Halo. Mari ngoten didongakne nggih napa mboten? Dongake, ditalkin, didongake, mari rampung donga terus kabeh do kondur nggih napa mboten? Secinta apapun kita dengan orang yang kita cintai, nek wis mati ya mati ya. Mati ya. Ana sing gelem ngancani? Walaupun seumur hidupnya dia mengatakan aku cintaku padamu sehidup semati. Tapi nek mati ya dhewe. Sampai ada anak-anak muda itu mengatakan I don't live without you. Artinya apa? Aku ya ora ngerti, Om. Aku ya gur melu-melu cah nom-nom kuwi kok. Aku tidak bisa hidup tanpamu telek. Nggih. Masuk? Tidak ada secinta apapun kita, enggak mungkin Bapak nunggoni nganti ndak semua akan pulang. Lah niki nyuwun ngapunten. Nanti terakhir sing nunggoni kuburan niku rampung dipendem napa? Mungkin istrinya, anaknya, suaminya dan sebagainya, keluarga dekatnya. Mari rampung mesti do mulai. Ketika nanti pulang Bapak Ibu, 7 langkah pertama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Malaikat munkar nankir mulai datang. Malaikat munkar nankir mulai datang Bapak Ibu. Kaget ya Le ya, kaget. Ya. Kaget dong. Lah wong mau balik nganti pecicilane ana sing ngowoh kok piye cah. Banget tenan kok. Wis ki ana aja mbok ulake kok. Wong nang isor wit. Wit blimbing gitu. Halo. Halo Ibu. Halo Bapak. Apa Bu? Jenazah ini sesaat akan dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hei fulan bin fulan, hei fulani binti fulani bangun. Maka dia akan sesaat bangun, Bu. Ingat Bapak Ibu. Dan dengan percaya monggo, ora percaya sok bakale kabeh menangi. Jenengan dhisik kula keri mboten mono. Kula mboten kesusu deh. Apa Bu? Ketika jenazah itu dibangunkan, dia akan bangun dalam posisi keadaan duduk tawaruk. Duduk tawaruk niku duduk tahiyat akhir. Nah, tak prakteke. Duduk seperti ini Bapak Ibu. Sing kulino salat kados kula ngeten iki, ra masalah no Mas. Wong kulino salat kok. Kon ngene gleleng kok. Sing dora kulino salat iki ngecocor ngene iki. Aku ra iso. Aku ra iso agodo malaikat des mudhara kowe ngono. Mula nyuwun ngapunten Bapak Ibu, salat jangan pernah kau tinggalkan Bapak Ibu. Masuk niki mengke dirembuk mumpung wonge ana. Gayane tok kuplukan. Anggo sarung tapi rung gelem salat. Aku rawane ngulatke kok. Wonge teka. Tinggal kursi pokoknya. Masuk Bapak Ibu. Masuk nggih. Apa ditanya oleh malaikat munkar nakir? Kowe wis mati. Kula dereng siap. Kula mangurip kene. Atek penaman. Kowe dikek umur Gusti Allah nganti 70 tahun ki mbok nggo apa? Menang lah. Ya kan aku mau ngomong menang ae kan udah menang Pak. Mboten saged jawab Ibu, kowe gek ben urip ning alam donya dikek nganti 70 tahun kuwi mbok nggo ngopo? Wes. Kula manguripe ra ketang sedelo. Kula mengketak ibadah batu muntek. Kaya HP wae dicas iso. Awake saiki
Donya nggih ben sing paling mbok tresnani sapa? Celukan kon ngancani kowe. Panggil suaminya, bojoku, ku. Rene kancanan aku, ku. Maka roh ini, Bu, akan berteriak sekencang-kencangnya memanggil orang-orang yang dicintai, Bapak Ibu. Karena ruang dan dimensinya berbeda, maka tidak akan mungkin terdengar telinga manusia yang masih hidup di dunia. Bojomu gelem ngancani? Mboten. Malah krungu kabar niki pun rabi meneh. Malaikat jawab, bojomu trondolo. Anakmu celukono. Panggil anak-anaknya, wahai anakku, wahai putriku, wahai anakku sing paling ganteng dhewe, sing paling bagus dhewe. Kowe nggih ben ning donya tak gunggungke, sekolah tak ragati, kowe tak dadekke wong sukses, kancanono mbok mule, kancanono pak mule. Tidak ada satupun anak-anak yang mendengar cerita dan tangisan kedua orang tuanya. Iya anakmu gelem ora? Mboten. Kula sedih kalau malah do rebutan warisan. Enten mboten sing model ngoten niku. Bondo bandamu sing gek ben kowe ning donya mbok lewangi jempalitan golek bondo donya nganti kowe lali salat lali ibadah. Celuk ana gek ben bondo donyamu, derajat pangkatmu kon ngancani kowe. Tidak ada satupun yang mau menemani kita, Bapak. Terakhir apa yang ditanyakan? Ya wis nek ngono, celukan amalmu. Nangis. Kapunten. Kula nggih ben mboten tau ibadah. Dadi tekone sentir cilik niku modar urip. Masuk karep kula. Ya Allah ya salam. Maka ingat Bapak Ibu, ayo kita persiapan kelak ketika kita sudah mati. 3 perkara yang akan mengiringi kematian kita. 1 apa? Keluarga kita. 2 apa? Harta kekayaan kita. Derajat pangkat kita. Yang 3 amal kita, Bapak Ibu. Keluarga kita ikut menghantarkan kita sampai ke tanah makam. Harta benda kita ikut menghantarkan kita sampai ke tanah makam. Amal kita ikut, Bapak Ibu. Tetapi yang 2 akan kembali. Halo? Masuk? Mula monggo Bapak Ibu dipersiapkan. Halo? Langsung tak dele ngono wae Mas, iki wis do ngantuk Mas, iki ra iso dihapus iki. Wis do merem Mas. Monggo kalih didarsik mawon pripun? Monggo Ade. Lah iki do merem kabeh tibane. Aku tiwas pecicilan iki tiba gur karo ngene iki to. Halo. Nek kepengin ngantukmu ilang, mulatno kancamu sing ngantuk. Engko lak kowe dadi guyu. Gedang kluthuk kok mateng kabeh. Matane ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan. Matane ngantuk lambene. Wong ndingkluk awet mau. Banyu bening dicampuri areng. Wajahe glowing kok sikile. Mula kok tak sawang-sawang kabeh kok do nganggo kaos kaki ya. Halo.
Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Jadi monggo Bapak Ibu sok sangu mati langsung mawon 3 perkara. 1 sedekatin jariyatin. Sedekah jariyah. Monggo Ibu Bapak nyekel donya aja kenceng. Kok nek kedisikan pati nggo rebutan anak butuh. Sebab nopo bocah zaman sakniki ini moh rekoso ning kepingine sugih. Jaga kewarisane wong tuwa. Masuk. Mula monggo pumpunge cek do urip, ayo do sedekah. Lamun wong tuwa aku kose digandani sik. Iki soalé personile tuwek-tuwek Mas. Kudu tak gandani, tak genahne sik. Dadi engko ngene ya, tengoke. Nek aku muni aja mbok tuthuk. Dong ora? Ana mu balik muni kok dituthuk lho. Engko kono selawatane aku saire. Iki dodong apa ora tapi? Kok malah do ngulati aku ki lho. Kowe aja ngulati ngono kuwi. Aku ki nek dulatke terus suwe-suwe ngatutke lho. Oke, mengke kula muni terus kono selawatane ya. Sapodo wae gen pokoke gen rotong lho. Lamun wong tuwa kliru mimpine alamat bakal getun burine. Lamun wong tuwa kliru mimpine alamat bakal getun burine. Wong tuwa loro kondur ning ngarsa pangeran, anak putune rame-rame rebutan warisan. Anak rame-rame rebutan warisan. Selawat Allahum, tangannya diangkat. Sholli wa salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa salim sayyidina wa maulana Muhammadin. Adadama fi ilmillahi sholata daimata bitawamil mulkilahi sholatan daimata. Ulatno tanganku iki lho. Masuk. Ngaten nggih Bu nggih. Ayo nek bondone akeh pumpung jek urip ya ndang ditasyarufkan. Engko nek kedisikan pati mang pirsani Bu, tidak sedikit. Nggih. Wong tuwa mati rung genep 100 dina anak wis do geger nyekel patok dhewe-dhewe. Nek gur patok tok ora apa-apa, sangu linggis barang. Dong ora. Nggih napa mboten? Geger wong anak iso sedulur dadi kaya mungsuh. Gur kacek sekilan rong kilane geger karo mbakyune, geger karo adine. Enten mboten model ngoten niku? Wonge ya teko. Ora usah mbok duding aku wis mudeng. Ngopo? Kalau wonge nang emper. Oke, bisa diterima? Sing rumangsa sugih berjuang kelawan bandane. Sing sugih ayo bondone ndang ditokke. Infak sedekah uga ngamal jariyah. Masuk. Umpamane tetulung marang wong randuwe uga mbayar zakat lamun bener nisabe.
Sing keh bondone ayo ndang ditokke infak sedekah monggo macem-macem jenenge apa nek wong Jawa ki ora kudu jeneng basa Arab sedekah infak dana driyah monggo paweweh monggo ater-ater monggo munjung monggo bancaan kondangan monggo kuwi mur istilahe wong Jawa masuk urip ning donya pisan